Ora, ayo Ika, Ika, ayo yo, kan nari Mbah Oto. Ayo. Bila iki sing menik-menik iki. Mbah Oto. Ayo. Ika. Ika iki lho lho iki. Mbah Oto. Dalem. Tulungi. Modar ra. Pengin. Piye ambune pripun, Mbak? Ambune ya ora enak, dasare kulite elek kok. Elek yo ben sesuk dicet kok dadi menawa. Mau karo Elisa digetak-getak. Saiki tak alusi. Nggih. Nggih. Ngantuk mboten? Ora, aku nek cedhak ngono ngantuk. Dur. Ora ngantuk. Ora ngantuk rugi rezeki. Rezeki karo karo putune kok ya Mbak. Lah ya nek sing putu to. Pernah putu. Biyen dek cilik ya sok tok dusi barang. Dusi iku mrembes iki ngono. Ha iya. Wetenge jembling. Sok gentenan sa anu. Ayo sekarang mulai meneh. Ayo. Ayo. Tak tantang lho kowe nek anu. Ora. Heeh. Mulai karo kuwi. Pripun lho? Kae ngene. Kowe dek cilik tak dusi. Sok gentenan. Lah nggih, kula nggih sok tak ngedusi jenengan. Tenane. Heeh. Ambek engko esuk wae wis. Ora usah suwe-suwe. Apa kesusu to? Ambangane kedodok. Dodok ki atos e, nek kesusu kan empuk. Susu. Oh, lah nakal. Ora nakal wong sing ngene sapa sih? Kesusu iki ya kesusu iki lho. Lah ya aku ambangane kedodok. Lah ya aku sing kuwi to. Kata lainnya apa tau kesusui? Ah, tergesa-gesa. Terburu-buru. Ah, oh, horor ya, wes sepoh ya isi horor loh. Sepoh kan umure. Oh. Karepe padha wae. Isi apa? Wah, wong tua ini malah ngeletek wae. Mulanya ya ping telu. Piye? Ayo ya, aku nek wong wedok pancen boros aku tak akoni aku. Kok dadak boros-boros iki lur? Kan ya ping padha wae to ya. Ora, ora padha piye. Aku galak kabeh bojoku kuwi. Ora aku sing buak, sing dibuakke aku. Wah, alah mesakake. Aku dhisik kok kapok kamu bojo bojoku do kapok ana sing kruwak cengele. Ora apa nek jenengan maine kasar kok. Ora. Aku dhisik yangku 5 lho. Weh. Lima. Lima. Ning ya elek kabeh lima iki. Ah sing kene iki entuk cedhak. Wah, apik. Amane arep entuk panggang. Heeh. Ah ning zonasine beda to, dadi aku ya mung ngepek sing cedhak iki. Nek kok nganggo zonasi. Wes iki lagi apa? Lagi musim iki. Wah, aku gaul tenan nek Mbah Oto ijan. Ya tenan. Cak pitu sik kok ngene ora. Tak pitu lho wis kaik. Wis wis. Awak sehat nggih, Mbah nggih. Nah, kae urung mesti tekan semono. Eh. Dicetakke, cetakke, cetakke. Apa toh? Ku mau muni piye? Aku wis krungu ra sah to kon baleni, aku wis krungu ra apa-apa. Aja marahi lho. Wong tuwa, an nembang apa no Ika? Napa nggih? Wit. Mbok kalih jenengan. Sing marahi ojo aku lho, Sin. Heeh, wis kono. Delok karo aku lho. Iya, iya. Ya ta, kowe ra sah melu sehatimu. Nggo sangu. Nggo sangu mulih, nggo sangu mulih. Nggo sangu bali nang Tegalrejo. Enak ra kuwi. Apa Tegalrejo omahku tuh Tegalrejo ngawur. Wato jebles e kowe. Oh, omahku tuh Tegalrejo. Doangan. Doangan. Doangan ngene marang tuaku e. Iya. Loren doangan. Wah, marang tuamu gawe panggung gede banget ngono ya. Endi? Kae sing ditingkatke? Marang tuamu to kae? Udu kok. Kae apa ya aku malah ngerti. Sing dandani kendang iki lho. Oh, udu kae nggone jenderal sapa ngono. Mbok marotuamu. Oh, marotu aku mah jenderal kancil kok to. Ora apa malah pinter nyolong timun. Saiki ngono aku cak malah ora nyolong timun, kancil nyolong sepeda motor mung entuk papat. Kancil. Heeh, Pak Kancil. Iya, lagune apa iki? Napa nggih? Ah, sing meriah-meriah wae. Sing meriah. Heeh. Ora keton raka duwung, duwe bojo, lemu apa kuru, wong dhisik entuke isih prihatin, tak gawe anyar kamarmu, sing penting iso mbedodong. Rambuh. Wih, kok tembang kok mbaya sing apik wae ana to. Apik piye? Aku mah kok terakhir kok iso mbedodong-bedodong. Mbedodong iki tegese apa?
terjun. Ngawur oleh ngarteke. Medotong meteng. Ah, dong iki malan. Aku ngateke. Heeh, ngateke. Ngateke jenengan le nembang mau lho. Ayo, ku tembang gambung ngono. Medotong kuwi tegese gedhe, iso gedhe rezekine, iso gedhe anugrahe, iso mbangun balis omah sing tentrem, aman dan sejahtera. Wong iki gumantung pikirane kok. Ha pikirane jenes. Ayo. Tur ayo. Ayo tur ya ra wani ngopo-ngopo. Lah kok iso? Ah karo sing wedok wedi kok. Wedi yo. Anggone omah wis meneng. Ana nggone iso nyeneni sapa-sapa. Ayo ayo ayo. Angger mlebu ngono bleng kaya gathuk kocok elang gapit klemper ngono. Lah ditendi. Ditendi, Pak. Kamu ora isi transfer to? Aku ora jangkep. Ya tak godana kenakalan ngene iki. Oh, iki to, meneng iku to carane. Ketoke meneng nang gredeg, kuwi anteng-anteki tiran kok. Ketoke meneng nang gangsret banget iku. Ini ya cepedi karo sing wedok. Wedi kae. Ora wedi iki ora mergo aku wedi. Aku ki ngajeni seorang wanita. Lho, wong wedok ki abot lho gaweane. Halah, ngajeni yo, Mbah. Copo, omong kuwi nek sira saiki jenenge ki apologi. Apa kuwi apologi? Pembelaan. Oh. Aku yang ngerti kartune dhek cekelok. Ning ilang. Lah kok terus dibuka ning kene? Tak tekan njur ilang, dadi aku ora ngerti piye kok. Ya dibawani. Sing meriah dibawani. Nduk Ika. Yeah. Iki saka Bukit Tinggi. Lho. Ngendi? Gunamu ndi? Gunung Kidul. Ah, Bukit Tinggi. Oh iya. Men rada piye ngene lho. Ika from Bukit Tinggi. Apa? Bubuk asmara. Ah, lho meriah to request, request. Oh, spesialis. Ika iki kok kudu gembos asmara. Bubuk. Jeneng iku meh godek. Kupinge pacena bodek. Malah guyu. Dibalek ketembunge dhe malah guyu. Ayo. Dibawani, Nok. Nggih, Mbah. Kalah karo truk. Ora apa-apa ki resiko. Nyingkar nyingku. Pokoknya sindeni anggere weton Gunung Kidul suarane mesti apik. Wah, tenan. Kabeh kono ki sinden pira. Wong dapuran pring lho, diokrok-okrok ya metu sindene kok kuwi tenan. Ya. Kuwi dapure sapa sing diokrok-okrok kuwi? Tegese iki kono mbok ning plosok ngendi wae cengkling suarane mesti apik. Ane ya ora ana dapuran pring kok. Kuwi paribasan, kata-kata kiasan. Wah, mbok ya liyane. Liyane wis payu, kowe gelem ngene iki ya gelem. Liyane iki maksude kono iki ya sing jeneng bayi cengker iki mesti sinden apik kowe kiasan apik. Wah, ya ora, bayi cengker kok sinden. Mbok jajal dapurmu iki dokrok-okrok. Awes wingane karo mbokmu cilik. Tenene sesasi reng nek dhuwit turu njur diokrok-okrok ra iku e. Wong lanang apa krok-krok. Metu sindane ora? Wah, aku kok diokrok-okrok karo but. Genti, ngokrok-okrok genti. Piye, Rok? Jarene muni diokrok-okrok mbok de. Yo gek genti diokrok-okrok no. Bales. Apa ngokrok-okrok dadak lapor kowe? Aku kan diam-diam. Alah. Aja ngono, upama aku isih enom ngono. Upama aku isih enom ngono. Apa? Ya kowe urung lahir men. Wiwi tane nyingkar nyingkur pucung pucung. Lelampahan kangka wuuu
nek dirasake tembang ki jero lho. Piye ta? Bisane mingkar-mingkur. Njur nek kelingan isin dhewe. Iya. Ini sing wong tua-tua kaya aku dong. Ya termasuk kowe barang kuwi. Mesti kelingan dek. Wah, ya kaya pas nek karo gubuk asmara. Ah, sori aku nek nang nggon gubuk padake kowe. Eh. Aku kok neng gubuk. Oh, sawah. Sorry le. Nganti. Retek. Oh, malah dhuwur kena nggo liwat sepur. Tresno tulus nadyan nengku buk as mo berbagai macam sinden sing iso mampu ngedeke lek marwata njuket ning kowe. Kula. Heeh. Alhamdulillah. Matur nuwun nggih, Mbah Hoto. Sami-sami putu. Waduh. Putu to aku numpah kaya putu. Iya, iya. Nggih. Wayahe mergo wis esuk. Nggih. Esuk iku kudu awake digerakke. Lah nggih, biar sehat. Ah, apa? Saraf motorik. Saraf motorik tetap gerak. Kuwi nek obah nek kuwi obah ki meng esuk karo awan iku. Oh, nek esuk karo awan. Esuk gerak badan nek awan sapa rumah makan kuwi nuwun sewu lambene nggo nyopoti botol. Oh, dadi tukang nggo mbukai botol. Heeh. Oh. Mbok tulung dibukake, Mbah. Aku ki rame botol. Sepatune sing nang nek bali maneh sing mbok ketek cangkemku sing buka. Nesu. Ora entuk nesu kok. Ora nesu wong mbukake botol padake dagelan tipis. Waduh. Ya ora sah emosi. Ora aku meh ngandhake faktane ngono kuwi kok. Mbok kelingan kuwi jaman semono. Piye? Pripun? Ning TPI rekamane yagane blangkone ora ana sing padha siji blas. Seragam. Walah lele kok mbok ya mau nyemo ya mau piye. Ayo susuk lek ngene ngono. Lah aku kan malu sebab. Alah malu yo ora ngragati we. Sopo? Jenengan iki. Oh aku dhewe rekoso kok kon ragati. Wong iki kok isin banget. Adi sik urung dhisik tipes aku no. Aku iki ngelekke iki tak kira arno kok kebul yo ora. Anu kok aku wis sepur nunut kok iso kok kon nukoke. Ketemu nang kono kuwi. Saiki wah wis ya zaman berjuang.
Eh? Zaman berjuang. Iya, mulai ya kaya BPR iki lakone Babat Wonomarto iki proses berusaha kaya ngapa supaya sukses menyenangkan semua umat. Ngapa tuh kok ngene-ngene kuwi ngomong-ngomong karo aku? Hah? Ora itu obah to? Oh ya obahmu obahe kaya modus e. Ya ora meng ngono kok modus. Ayo ben sakarepku to omong aku. Aku iki ngarani modus. Lah sampean iki wong tuwa pikirane tekan dindi kok. Aku kuwi sing nangkep pikirane werna-werna mbok ngene ngopo to wong ora ono apa-apane kok kuwi nyelike. Mbah Hoto. Dalem. Mbok rasa emosi lho. Akeh. Eh, ik. Aja tak demek pipine, kuwi nek demek pipi untune uga. Walah kowe aja mirang-mirangke aku lho. Aku kuwi ketoprak neng TV. Rekan ra yo dandan dhewe men bagus tak tarik nganggo petelot alis tekan kene iki lho Le. Wis ki ganteng. Diculke iki yo bali cendhek ngono meneh wong kulite mulur wis dadi. Dikake kene iki terus culke ceplek kok ora dawa-dawa ta iki aku. Bulku wis elastik kene iki. Kene yo sadar. Sadar wong kudu sadar. Ning semangat tetep muda. Coba alise demeken ik, alise demeken ki mulur tenan. Coba Mbah. Aku ora raup nggo delok. Ah biasane ya ora kok. Ayo. Wastafel ngomahmu kae ki tak tur ki ra ono banyune kabeh kok raup. Kowe iki saiki ndalang karo nyambi tukang ledeng kok piye kowe? Kok iso wastafelku tok kontrol barang iki rumahsamu. Nyatane tak cek ya ora ono banyune kok. Nek kanan saiki kok iki arep iso nang dilen arep kowe mung hiasan kok. Aksesoris. Alah, ngono kok cukup. Lah kok kowe genti nesu to? Kok ya Dek. Jenenganmu kowe musian kabeh sing sing nular-nulari kowe kok sa? Sing nulari yo jenengan iku. Ket mau nesu-nesu wae kan mengalir. Mengalir. Dadi nular nyetrum. Urung kok. Lho iki ora ngono piye? Piye? Aku. Piye? Apa salah wong tua? Wis, wes nek kula modus ngono iki kepiye? Lah kowe muni nyetrum kok. Aku muni kisih lho. Kowe aja nyalahke wong tuwek tok. Hei. Hei. Po. Kelingane angon modus. Hei. Lah aku barang karo kowe saiki wis tenan. Napa, Mbah? Sindene Sena iki mlebu nominasi kabeh. Nggih. Ya kae wae tak lebokke sing kuwi. Lembok ke, terus digrendel wae men rambut. Orang guyang-guyu ke golek duit ta? Aku gemes e. Lho, lho ya lah. Wis, kemene gemes karo aku. Lho nyekel se. Nyekel se. Jiwiten pipine kae. Nyekel. Ik pipine jiwiten. Aja aku ndak ora bali. Jadi kaya cemplon di kene. Soale wis wiron. Iya, iki jenenge rupa ngebel becak. Kok ngebel becak? Ting klinting. Rapo operasi plastik piro wene? Koyo tipis. Piro ragate tekan kroyo. Padake cah tipis ya. Rake cah tipis. Ah ngomah wis numpuk ember pirang-pirang. Wah, kok jare arep operasi plastik. Heh. Jare arep operasi plastik. Ang ngarep omah kae ember pirang-pirang kae. Kowe tau krungu apa Maroto dadi pemulung ngono tau krungu? Nesu meneh. Ora aku takon kowe tau krungu. Jare arep operasi plastik. Operasi plastik iki lho. Kulit kene dibelek, ditarik, men kenceng. Artine cangkeme ombo. Engko dijahit. Apa dioperasi? Lah kancaku ono lho. Saka tuwa-tuwane ngono ditarik munggah terus. Bareng geduren kaya petruk kowe lho. Tibane. Kok iso? Kaya ah, kita kan meneh aja lah. Kok iso? Kowe kok yo malah mikir tekan kono ta iki. Kowe iki mikir tekan nggon petruk mau apa? Lho, ora. Ya sik kono terus kae. Wis ah horor Mbah Hoto iki. Kok horor-horor wong kowe dhewe polahmu sing ora tuminah. Ya wis aku ora polah, aku meneng wae. Wah ya aja. Lho, nggih. Ayo wong kabeh kancane mau ya joget ya polah, Mbah Hoto ya joget njur kowe nek polah tok. Kira entuk. Oleh. Oleh. Ya yo polah meneh yo bareng. Saiki. Terus kelih nyanyi lho, Mbah. Ha iya, pokoke sing oleh bal-balan mau nang kene ora nobal. Aduh. Wes ya kesel aku. Jejo gemes ra.
Alah gemes kok ditakokke. Mau gemes saiki jijik. Kok kowe sing nesu? Kok kowe nesu? Aku ngejak bola bali ora tau digemesi. Lah ya, kowe padene wek meri to. Wong aja ngendenge bagus, aja ngendenge pinter, sing penting iki rejeki. Arep tuweke nek rejekine yamin iki ya nyang ngono wae. Besok mana aja muni gemes. Terus pripun? Gregeten. Lah iya. Ah gemes iki kowe jarwo dosake wah kuwi. Apa? Jarwo dosake apa? Gemes. Gemes ki apa? Mana digegem yo. Ayo apa? Ora digegem. Ora kuwi ra jarwo dosok ra bener kuwi ya. Ah benere apa? Nek kowe iso nyalake iso benerke. Ora iso nek kudu kuwi. Lah kene ora iso kok ngeyel. Kuwi ngopo bengok-bengok iki? Lah kan dibayar uang ya ora entuk bengok-bengok. Oh lah njaluk dicedhaki meneh iki. Ah nek ngono ya rada aku. Ning ora gemes lho ya. Ayo iki. Saya gemeske Ika iki saya suwe kendel iki. Cedhetan sa jreneng ati. Iya, putu. Waduh.